Oh,
Tiap hari
jarum wong manis dikasih jarum peniti wong manis sing merak ati jarum wong manis dikasih jarum peniti wong manis sing merak ati jendela kaca pakai keris gadis ayu siapa namanya saya kira belum punya rumah pintu kayu jendela kaca pakai keris cuma sebelah aduh sayang yang baju biru siapa namanya yang kelung konde saya kira belum punya rumah pintu kayu jendela kaca pakai keris cuma sebelah gadis ayu siapa namanya yang belum gede saya kira belum punya rumah pintu kayu jendela kaca pakai keris cuma sebelah aduh sayang yang gadis ayu siapa namanya yang kelung konde saya kira belum punya rumah Oke oke bulan datari oke oke bulan datari gunung kita bulan segoro pinggir segoro daya etaka pikiran rasa kelasane pedang kita balik jadah jadahe mampu pakak no bau oh negari
Teneng kuburan Mumun nek pos ronda kuwi jenenge kentong. oh Aduh enake, alah aduh enake aduh asike, aduh asike aduh senenge, jejogetan karo kancane. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena ku dibawanya ke sana. setelah ia pergi baru aku mengerti ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh iya iya katakan padanya aku rindu. Oh guru nyanyikanlah
ya
Os. As oi, os. Ya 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 ya. Yo os e a. Os e a. E a. Os e yo. E a. Os o a os e a oi e a os e a ya ya oi e a os e a ya Os e a ya e a os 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 Awas lantai licin. Kuwi mau tidak ditanggung BPJS lho. Rene yo. Kok iso ngono iki piye? Tak tekoni. Pecah ora kuwi. Dileki. Oh, aman. Oke. Lanjut ora? Lanjut. Oke. Iya. Oh shit. E a ơi
ya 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 os ya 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 la la ole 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 oi os os sa Os, yo. Kayak kepleset apa kuwi mau iki? Piye? Nah. Dok. Kabeh kemana awakmu lho, Mas? Lunyu e. Lunyu mau kepleset. Yo apa sih? Lunyu mau kepleset. Lunyu ana plesete sithik. Ya berarti kepleset ora lunyu kuwi. Panggah manut ya. Oh, panggah manut iki piye? Dok. Anak buahmu iki piye, Dok? Iki mau kepleset bareng yo latihan iki piye? Oh, ngono. Oh iya. Harusnya ora oleh gagal. Tidak boleh kepleset. Kepleset baleni ngang sirah kepleset. Oke. Utek-utekan. Oh no. Ora, gek balenono. Oke. Iki nek kepleset kapake. Nek kepleset ben nyawer yo. Ya ora bakal nyawer no. Wong iki mbok sing apik. Awas. Iya, os. Ayo siapkan sawernya, ayo siapkan, yuk. Wih nek ngono ki jur kepiye kuwi, Dok? Ora, bener ra? Balen iku kudu rampung kok to, Dok? Ya kemu. Baleni terus mati aku. Lah gantian kowe. Kowe roti jil napasku Senin Kamis ini. Nek kepleset iki baleni no.
kuwi aku moh. Ning Aku salto lho rono rene ora oleh saweran. Gek tak baleni neh. Dok. Dok, dok. Dok kok dok. Disawer juragane kowe, Dok. Iki lho. Iki lho tukang dembunge lho. Iya, Dok. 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 Dok tak tek. Dok. Dok tak tekoni. Iki kancane komanan ora, Dok. Oh ya oke ya. Kene ya buat gawe lho, Dok. Koncone sing siji didol, sing siji dadi munyuk. Kodok dadi apa, Dok? Yo ganong jawanan ya. Moh iki aku. Aku ket mau salto dhewe. Kowe salto saiki. Oke. Dok kowe iki rung salto dhewe kok mangsamu. Kancane yo dipikirno.
Dewa Purnama. Ayo Pur. Hae hae. Oh ya. Yo. Ush. Lo. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Yo. Setika jawu. Diberi umur panjang, sehat selamat.
Awas yo. Oh, us, a, a. Awas. Sakit. Us, oh, Ela. Eko Purnomo. Ayo Pur. Us. Wish. Le. Hara. De, ya. He, ya. De, ya. Wish. Iya, awas. Pur. Ayo Pur. Eko Purnomo. Sipur, sipur. Walah lek Pur. U I A I U I A. O A A U A I U U A. O A I A I U. O A A U A. U I A I U I A. U I U Piye Pur? Wah, oh ya, lek mulai Pur. Sangune Pur. Sangu Pur. Sipur ki anggere disenggai ala katir serak muli. Ya. Awas. Boleh tepuk tangannya dulu, tepuk tangan luar biasa buat Eko Purnomo dan
Os. Goyang. Yo. Yos. Wah. Yo. Ya, kembali lagi kita bersama ya Mas Kusdi. Ya. Masih dalam rangka acara Sawalan YouTube Kreator Yogyakarta. Ya, dan kami sinden berdua ini tadi belum minta maaf ya Mas ya. Iya, betul Iya, sekali. Kami Kusdi dan Hilka mengucapkan Minal aizin wal faizin. faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ya. Mohon maaf apabila selama sampean-sampean menyuting kita, menonton kita, ada perilaku kita yang agak lain. Ya. Ya emang kita lain. Kalau tidak lain tidak laku kita. Iya betul, iya. Oke. YouTuber ki hebat loh Mas. Kita tanpa YouTuber yang Bukan foto, siapa-siapa, Mas. ye. Sebelumnya terima kasih juga kepada teman-teman YouTuber Ya, yang telah mengekspos kita semuanya. Iya, yang telah membantu kita. Syukur-syukur jadi viral ya Mas. Betul. Dan juga Jatilan lebih dikenal oleh masyarakat luas. Seluruh Indonesia tentunya. Ya, dongo-dinongo ya Mas. Moga-moga Mas dan Mbak YouTuber di sini semuanya diberikan kesehatan, rezeki yang lancar, semangat terus ngontennya ya. Ojo bosen karo Mbak Hil karo Mas Kusdi. Dan semua-semuanya. Dan semuanya. Kuatkan hatimu, nek isih turu ning jaba mergo bojomu, oke? Ya, kita hadirkan. Coba mergo bojone. Ya, bojone kan tekne marah ditinggal konten terus. Piye sih? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nek Mbak Rate ketoke ora, wong suami istri pergi bersama kok. Tadi nek kancingan lawang omahe yo cari lain. Ya, minggah nopo kanca-kanca? Mas Mar. Monggo Mas Kusdi. Iya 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 iya. Liwat aku kelingan bekae biyen tak goleren ning jagat kebak tulisan ana Senenge kupuk asmara. Biyen kae tak go andum tresno. Tanpa bantal, tanpa kloso. Bot abote kataman asmara. Wayang wengi
kae tebak siji wiwit yen tumeka saiki opo kae kebak cerita wayah wengi nganti kakak rino Pripun Bu Ilka? Aku batuk ya. Iya, awis kan. Goyang. Goyang. Hati-hati yang di bawah seng. Nggih, monggo untuk panitia dibantu untuk seng sebelah utara, nggih. Monggo karena takutnya nanti jadi berakibat fatal, nggih. Bisa dibetulkan dulu. Sang kamulat busana nirasutra manjawarna lelangan baksan oke madesa suleyo.
bosan ngemprang lumayan nuju balakan swara kambo angiling ngumandang antariksa ocut samandiman amberat raga tinomo krinting-krinting suarane prajurit buta us angemprang lumayan nuju balakan swara kambo angiling ngumandang antariksa patut samaniman ampirat raga tinomo nyoto wancine wis tangguh nang laras wis cumapis rengkum lare kundaya sarwa kang tinandra jatilan ambarut babang hidup terus ambarut wancine wis tangguh nang laras wis cumawis mengkum lare kundaya sarwa kang tinandra jatilan ambarut babang hidup terus ambarut Anglia ban angka seni
jroning atiku tumetes eluhku sing nelesi pipi iki kapan kono bali ana jroning atiku tak tunggu senajan kowe lali tonggo pangestuku kanggo nika wong ayu tansah eling marang janji lan sumpah setiamu janji sing mbok sumpah ora migunani elingo karma tresnamu yayi iyo yo os yo habiskan katon kuda esemane tutur manis sing gawe sliramu ngangenake ora kira yen bakal nuwuhake rasa tresna nganti seprene rino wangi tansah godha ati sumpah janji sehidup semati ora liya ya mung sliramu sing dadi kembange hati kang tak puji tresno iki mugi tansah bisa dadi kawiji ayo hae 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 sa Oh
Yos. Nyuwun pamit sedulurku kabeh muga-muga dolega atimu waktu apik banget ana wengi iki sampeyan kabeh bakal tak salami kapan-kapan kumpul maneh muga-muga dolega atimu kapan-kapan rene maneh muga sing kuasa beri kesempatan iyo so os iya iya yen awan tansah kelingan yen wengi kegawa ngimpi sliramu angraridu ati lintang-lintang ran rembulan rungokno suarane ati aku sing nandang kangene atiku enahe wangi iki